Inteni. Koko Prabu, piye? Koko Prabu saged gegono. Lah iso no, rumangsamu piye? Lho, Koko Prabu kok saged mabur? Apa ora entuk? Ora, saiki nek bola dewa mabur entuk apa ora? Lho, yang saking mawon kok Koko Prabu saged mabur nika nalaripun dos pundi? Kuwi arep kepengin ngerti. Inggih, ayo medhot. Kaget to kowe. Bingung to kowe Baladewa kok mabur lak ngono to? Agek weruh kowe. Sing duwe sakit ngene iki ya mung aku tok. Liyane do ora mudeng. Mongko Kakrasana biyen ki tau meguru karo Bathara Brama diparingi kasekten. Aji Garuda nglayang. Gunane yen to wis kawatek awakku dadi enteng kaya disebul angin aku iso mabur. Lah iki tak buktekke ngono lho. Karena Baladewa mabur kok gumun. Lho, mboten kok nama gumun. Ah iya, gumun kowe. Baladewa mabur kok aja gumun. Lah kae nyatane nggon film-film Nini Peletnya ya mabur. Sak ceke wong iso mabur kabeh. Ya toh? Lah saiki nek Baladewa mabur apa ora entuk? Inggih, Koko Prabu ngaten lho. Istanipun kula nggih ngertos menawi Koko Prabu menika saged dirgantara. Menawi mboten kula pancing-pancing kados ngaten menika lajeng benjang menapa ketingalipun. Oh, kowe mau janjane iki ming arep ngapusi aku ngono to? Arep kepengin ngerti Kakang Prabu Baladewa iso mabur tenan apa ora ngono to karepmu? Inggih mboten ngaten Koko Prabu, sedaya pusaka utawi gegaman menika landhepipun menawi dipun asah, dipun ungkal. Ya pancen bener. Mila awit saking menika Koko Prabu, kula sampun pitados menika Koko Prabu menika yektosipun nggih saged mabur. Wis sik to. Rumangsamu kuwi sing mbok arani iso mabur kuwi Gatotkaca ngono, iya. Lha ora Gatotkaca ora iso mabur. Janji. Gatotkaca mabur kae mergane duwe piranti. Ya to? Kotangontra Kusuma Gatotkaca ki iso mabur tanpa lar mletik tanpa sutang. Kuwi ana syarat sranane nek pun Kakang ki iso mabur ngelmu. Aku meguru tenan. Ora wewean, ngono lho. Wong tuwa ki ngono kuwi. Alah inggih ngono kok le. Sajae kaya tenan-tenan. Lah ya ngono tak konoke ngono kok ndak maido. Wis piye? Mabur meneh apa liwat ngisor? Nek mabur kok ora iso jajan, Bu. Arep mandek ngono angele ra jamah. Nggih mboten ngaten to Koko Prabu. Monggo kula dherekaken lon-lonan nggih kok ngerti. Ya, ayo. Alon-alon bae mlaku ya iki. Sak kepenake.
Benjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kakincangi rorisang maweh gandrung barang kadul wukir moyak mayek katon yatayur dudu karepe dhewe Kurawa ing atase Pandhawa kuwi lagi nandhang prihatin digegasah atine dirusak nalare pameri bondo donya karo badugan sing enak-enak Kurawa kowe aja girang-girang gumuyu waspadakno nadyan to aku iki jim nanging aku iki mitrane para Pandhawa Pandhawa entuk kamukten sing mbok apusi negara Indraprastha kuwi mbiyen aku melu gawe aku melu rekoso kowe enak-enak nemu kowe mung nganggo cara ngapusi main dadu aku ora trima mengko dhisik Yayi Jim Susena apa Kakang Gandharwa Maya kowe arep nyandi aku ora trima aku arep ngerewangi para Pandhawa iki adi sikara karo Kurawa nek perlu Kurawa tak enteki dina iki timbang dedeleng mripat gawe wisa gawe unar ning jagat raya iki karepku ya ngono aku karo kowe wis manjing kekadangan manjing dadi sedulur karo para Pandhawa. Bebarengan ing ngreksa negara Indraprastha mung diapusi karo bedes-bedes Kurawa. Mula dene iki yen pancen kowe arep melehke karo Kurawa, aku ya sarujuk. Aku ya setuju ya yen pancen mengkono. Dina iki yen aku dhewe iso ngrampungi ya sing ati-ati nganti kawicaksanan. Mengko dhisik pidho rundingan apa ki mau? Nganggep dewa iki ora ngerti ngono. Pangabekti kula katur Bu Guru. Ya. Gandharwa Maya, pangabekti kula katur Bu Guru. Ya. Gandharwa Susena. Ora karepmu iki do arep ngopo iki mau kowe glenikan wong loro ngrasani Kurawa. Persajan kemawon kula mboten trimah. Pandhawa menika badhe pun kerenah gesangipun. Kaliyan Kurawa cetha menawi Pandhawa menika wonten beting prihatin malah dipun gegasah manahipun nek perlu kula nyuwun palilah Kurawa badhe kula telasi dinten menika lho pakeme ora ngono ah aku percaya kowe ngenteki karo Kurawa ora ngenteki wektu sedina mesti rampung kabeh ning kowe engko malah kakeyan dosa kula badhe mbiyantu kaliyan para Pandhawa. Karepmu ki bener ning kurang bener. Mudhek. Karepmu ki bener ning kurang bener. Liripun Pandhawa kuwi nglakoni panandhang ibarate bocah sekolah. Arep ngrampungke dinindakake pendadaran. Leneter jiwaraga ana jroning alas. Ngiras pantes netepi karo ubayane nek duweni prajanjen karo Kurawa ngiras pantes dheweke ngeningke cipta nyuwun ana ngersaning Gusti kadiwasaning jiwa aja mbok ewangi karepku iki ngrewangi ning malah kowe arep ngremehke karo para Pandhawa mudeng Belah arep adol bau sida ora kebeneran nah ya kok ora kebeneran tembungmu kleru kepareng boten kepareng paripaksa kula badhe mbelani para Pandhawa
Karepmu tak saged kula. Ngene. Kowe tak keparengake tak paringi palilah. Aku ngerti yen to kowe iki tumu memitar ing karo Pandhawa iki ya wis suwe. Zaman Bratasena babat Wonomarta kae. Ning dina iki ngene, kowe kena mbiyantu karo para Pandhawa. Kurawa kena mbok cilakake ning aja nganti nemahi tiwas aja ngantek mati. Mboten. Malah badhe kula damel pisakit mawon. Ya sakarepmu, ning nek ngantek ana Kurawa sing kecicir aja takon dosa lho, mangke kula ingkang saged nglintoni nyawanipun para Kurawa. Pun parengaken kula mejahi Kurawa niku gangsa welas nganti mawon. Kula ngentengaken pejah kula. Ayo basane demit rasa mati, lho mateni kowe piye ya angel. Ya wis, mangsa bodho. Ning aja nganti ketiwasan. Nggih, kula istahaken. Nggih, Bu Kulun kula istahaken, Bu Kulun. Mangkang kron kumbar dumawur mangawu arahan tengaran ning ajurit Gamakuru kangsa tetek kaya butula Purpanjriting turang gesti rekata ingkang waja lelayu sebit. Wah. Ana tengahing alas ketemu karo satriya ijen tanpa ruwang. Dedeke mung sekilan awake Kuruwaking. Gus. Satriya saka ngendi? Sapa jenengmu? Genti tinakon. Nyolowadi rakumu. Prajurit saka ngendi? Ngaku pupung durung. Mula wedya. Ala rupak luwih kedhisikan apa abamu? Prajurit saka Guwa Barong. Kawulane Duku Prabu Naga Gombang. Kowe takon kang dadi jenengku. Patih Kumandang Garbaran. Sapa kowe? Sentana Dwarawati Satriya Swara Bumi Raden Setyaki. Setyaki. Singa Mulanjaya. Singa Mulanjaya wah jenenge loro. Bima Kunting. Lho telu jenenge. Yuyudana. Yuyu papat. Ayo karepmu arep apa? Lho 5. Kupinge bosok. Piye? Karep nyandi jelalatan polatanmu.
kaya ngincer omah suwung. Wah, padake maling awak. Aku ana kene aku goleki para Pandhawa. Kowe ngerti, Pandhawa? Upamane ngerti arep apa? Tuduhno. Ana ngendi papan durunge Pandhawa? Kowe nuduhake nggone ngono wae. Kowe njaluk ganjaran apa? Yen wis ketemu. Ya ketemu karo para Pandhawa. Pandhawa tugel gulune. Ayo keset sirahe. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Ya kiwi kadang nak sanak tekse sedulur nak dulur karo para Pandhawa. Kowe ngucap ngrasane karo para Pandhawa cetakon didane pati cukil mripatmu. Loh, edan. Jaki, keparat. Sing mbok ndeleke apamu? Apa serep nyawamu kowe? Ya. Mentasmu guru anyar. Arep mamerake Jayaji kami Jaya. Oh. Yan. Parat nganti sak lepek